Iya, heeh. Kuwi telepon karo aku, Mas Kangko, mengke teng Plaza Reja dikeki lakon napa? Wah, ngono ah. Lah kersane masyarakat, kersane panitia pripun, Pak Po? Aku ya ngono. Ya. Anu, mriki niku pokoke senengane ket sore perang, ket sore ruwame. Ket sore nganti isuk perang terus pokoke njaluke ngoten niku. Pokoke piye carane bar wayangan dalang iso tele-tele. Oh, ngono ya ya heeh. Mas kami tuwa utawa Mas Rudi sing selalu telepon awake dhewe memantau. Heeh. Nggih. Pak Wo, mengke diaturke kula gelarke lakon Sirnane Angkara Murka. Lah, di dalam pakeliran pada malam hari ini sebagai gambaran Angkara Murka adalah ratu ing negara Ngalengka, Prabu Dasamuka. Oh, ngono heeh. Jumbuh kelawan hajate para warga masyarakat ana ing Plaza Reja. Kanthi srana bersih desa ing taun 2020 iki no. Ya. Bisa Angkara Murka Sengkala. Ya. Ingkang mapan ana ing Desa Plaza Reja, Besa Sirna. Mula lakone Sirnane Angkara Murka. Sakwise pagelaran wayang kulit ing dalu menika ana ing Plaza Reja angkarane muga-muga ilang. Kalane muga-muga ilang, ya. Sengkalane muga-muga sirna, mung karya Basuki ing Sambekala, wekasane Plaza Reja dadi desa ingkang baldatun tuyyibatun. Warapun gopur gemari paloh jinawi Kertatata Raharja, murah sandang pangan kang sarta adoh saka bencana alam, dislametke donyane, dislametke akhirate Allahumma. Amin. Kaya ngono kuwi no intine. Sirnane Angkara Murka, heeh. Sing mati angkarane ya heeh, sing mati angkarane ya ngestokke dawuh heeh, ya muga-muga sing dadi hajate para warga masyarakat iso kinabulan kabula kajate. Saya iki Desa Plaza Reja dipilih oleh Kabupaten Blitar sebagai desa cantik. Oh ngono ya no? Ya. Desa cantik, ya. Cantik tegese cinta statistik. Ya, heeh. Kuwi werdine apa yung kok diarani cinta statistik iki jenenge kuwi maknane kepiye? Nek ora kleru no. Nek ora luput, cinta statistik kuwi merupakan sebuah program peningkatan kompetensi aparatur desa dalam pengelolaan dan pemanfaatan data sehingga perencanaan pembangunan desa lebih tepat sasaran. Wow, ngono ah. Mula arang-arang desa se-Kabupaten Blitar yang dipilih adalah Desa Plaza Reja. Merga Plaza Reja ki minangka desa percontohan guyub rukun manunggale para masyarakat, gotong royong sayek saeka praya. Iki kena nggo contoh, kena nggo patuladan saengga dipilih dening Kabupaten Blitar. Ini adalah tolak ukur desa-desa se-Kabupaten Blitar. Mula tepuk tangan buat Plaza Reja yang hebat yang seperti ini. Wah, luar biasa ya, luar biasa. Oh, mula biasane kene iki dalang pendak bersih desa digolekne dalang-dalang sing ora adoh saka kene mung lokal. Iki digolekne dalang saka Solo. Saka Solo, heeh. Ning regane panggah rega Blitar iki. Oh, ngono heeh, mogelne andosan. Oh, ngono heeh, ya. Iki asine panjake utawa yogane iki sirku tak golekne Blitar gen rada ngirit. Oh, ngono heeh. Ning aku kok karo Plaza Reja kok wis kaya ndiri mendarah mendaging heeh. Mula iki tak gawakne yoga utawa pengrawit utawa panjak iki kabeh saka Solo. Oh, sawangen nduk yogaku. Wit saka kono tekan kono lor kidul wetan kulon. Ndak enek sing tuwek, Bu, saestu. Sing tuwek iki ndak enek. Masalahe napa? Yogaku kok tuwek sithik tak pateni. Dadi lah iya. Ngono heeh, ya kowe. Luar biasa ya, luar biasa. Kangen-kangenan aku mbuh taun pira, nggih mbiyen. Wis suwi banget aku ya tau wayangan ning jero kantor desa kono. Ya. Bar kuwi aku wis blas suwi ora rene. Sing ditanggapi panggah dalang Haji Sukron Suwanda.
Oh, sapa Wedalang Pondo ki sapa? Mbuh aku ya ora kenal wong endi kuwi. Lah ya. Wong karo bapake dhewe nek lah ya. Heeh, ya ora dadi masalah ana ing taun 2020 iki ana greget. Awake dhewe kang dipilih dening lapisaning para masyarakat lan para bapak-bapak panitia perangkating desa. Oh, ngono ya. Ngono ya ya. Mula kita sugata tembang dandang gula kanggo rasa tresnaku kelawan para warga ana ing Plasareja. Plasareja. Lurahe nyontoni nindakake pakaryan desa. Bapak Carik penulise. Pak Bayan perintah dawuh njur Pak Mudin buntal wong mati. Jagabaya mrih aman Jaga Tirta iku andum banyu sing marata kami tuwa panegak sangya prodase RT RW tetulunga Plasareja ya saka perangkating desa ya toh heeh uga masyarakate iso dadi siji sebagai desa percontohan sekabupaten Blitar iki yang perlu diacungi jempol. Oh ngono mula kene iki Plasareja kena diarani uga desa iman. Oh desa iman. Heeh desa iman. Lurahe ngimami kami tuwa nuthuk kentongan. Heeh. Carik adan sak komate Bayan Pak Bayan ngisi banyu kanggo srana tirta suci Jagabaya mrih tata Mudin tukang nyapu musola ganjarane gedhe ya Jaga Tirta nata klasa Pak Kyai ne saben dina nuntun ngaji slamet donya akhirat. Lah Plasareja lurahe ngimami para perangkating desa berbaur salat berjamaah ini mertandani Kalamunta Plasareja itu selain desa berbudaya selain desa cantik juga desa yang agamanya getol utawa agamanya kuat Plasareja iya warga ana kene wah agamane bakoh-bakoh ibu-ibu sawangan nganggo jilbab kabeh sing kaku nganggo songkok ini bukti bahwasannya warga masyarakat imane bakoh imane kuat nek ora percaya kowe jam 3 sore no dolanan yang Plasareja masjid langgar kok adan Allahu Akbar Allahu Akbar wong Plasareja grutuk neng sawah lho kok iso ning sawah ngampiri kancane ngono lho Kang leren nek mau macul Kang leren nek mau garap sawah yo iki lho ditimbali karo Gusti Allah ayo salat bareng-bareng jamaah ning masjid oh mergo piyai kene iki imane kuat ngerti bahwasanya ibadah kuwi wajib ditindakake oh ngono cara timbangan balance utawa seimbang oh iya iya. Kowe nyambut gawe yo kanthi sregep kaya dene uripmu bakal 100 tahun meneh yu. Ning kowe yo ngibadah kanthi kusuk, Pakde. Kaya dene kowe sesuk ditimbali karo sing gawe urip. Kuwi jenenge cara timbangan balance utawa seimbang. Oh, ngono. Kuwi mau desa berkah karo desa iman. Heeh. Apa enek desa bubrah napa enek? Enek. Ning dudu Plasareja. Desa sing ora tau nanggap wayang iki diarani desa bubrah. Kok iso? Desa bubrah. Bayangan bimblantik. Kami tuwa ndekemi mbok rondo. Bubrah. Ya. Pak Lurah gedhe korupsine. Mudin ngetengi bakul. Bubrah kok. Njur Pak RT jer main remi
Apal kancamu kok, Kang. Carek mabuk-mabukan Jagabaya dukun. Jaga Tirta dadi germa. Bubrah desane. Udu Plasareja lho, heeh. Mbok nyaine malah nganakke dhuwit modar nyemplung neraka. Nah, kuwi sing darani desa Bubrah ning dudu desa Plasareja. Nah, Plasareja ki desa berkah karo desa iman kok, Nduk. Oh, ngono. Ya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala Budwi Dita. Gimana karo sapa kae iki? Ayo, Diwan, ayo Diwan. Gimana? Sing ora nari. Medun ayo. Masih dilebokne kontrol ini. Seru. Tanduk bisa meneh, Mas. Iki manunggal golong geleng gilik warga masyarakat. Ana ing Plasareja agenda setiap tahun
minangka rasa wujud syukur marang purbaning Gusti Ing Maha Luhur tetep mesti ngenekke adicara adat minangka sarana silaturahmi lan syukure para warga masyarakat dalam rangkaian acara bersih desa. Selain bengi iki acara bersih desa juga peresmian Alfamidi. Oh ngono. Oke lho. Ngono ya ya ya. Luar biasa kena nggih tombo kangen temenanan mbuh. Wis pirangane taun aku ora sowan mrene ndelalah Mas kami tuwa panitia. Anu Mas Kangko mengke anu khusus nggih jenengan mengke wayange didokok tengah dalan. Wah iya nggih. Nyatane iya sing mirsani sakmono mbane nduk sing pengin padha tirakatan. Mongko bengi iki Kabupaten Blitar ki pecah rekor pada malam hari ini di Kabupaten Blitar ki wayangan wengi iki enek 15 nggon. Oh, 15 nggon. Heeh. 15 nggon. Mula bakule ya bingung ndodoli sapa ya ki engko. Iya. Ning nyatane Plasareja luar biasa, Plasareja hebat. Walaupun wayangan bareng-bareng ning nyatane penonton bludak, penonton penuh untuk sama-sama tirakat nyuwun marang purbaning Gusti ingkang kanyo jagat. Muga-muga kanugrahan saka pangeran diparingake sok glogok marang para warga masyarakat ana ing Plasareja. Oh, Pak Lurah, matur sembah nuwun. Ya, Panjenengan Bapak Dr. Andes Bejananto. Oh, ngono Maus dawuh kelawan aku, matur nuwun Mas Kangkor rawuhipun. Oh, ngono Mbah Lurah, Mbah Bejananto. Wis rembukan karo aku sore mau. Alhamdulillah Mas Kangko, desa mriki dipun dadosaken desa cantik. Oh, ngono cinta statistik. Lah nek wis diarani cinta statistik, kuwi ya kene ya kudu kanggo percontohan desa-desa liyane. Desa liyane gen nyonto lawan desa Plasareja. Lah nek pancen kena dinggih contoh, kena nggih tulodo, aja lali masyarakat yang bijak harus bayar pajak. Oh ngono aja kuwatir masyarakat kene dipilih kuwi wis dadi penelitianing para ingkang lenggah ning Kabupaten Blitar. Mesti warga kene taat karo pajak. Awake dhewe urip ana negara, diayomi karo negara. Pajak kuwi wajib tumraping awake dhewe ning ya kuwi nek masyarakate wis gelem pajak, taat pajak, aja nganti para-para sing ning dhuwur kaya kono kae, aja nganti korupsi duit, Pak. Pajak mesakne para masyarakat cilik. Ya. Oh ngono sembah nuwun uga Pak Camat ana ing Kademangan menjane Bapak Yuda Ismaryanto. SSTPMM ya. Iki mau go dirawuhi saka ing Kepala Badan Pusat Statistik Kabupaten Blitar menjane Bapak Wahyu Purnomo Hadi SST SEMSI ya. Sapa meneh Kepala Dinas DPMD Kabupaten Blitar menjane Bapak Bambang Dwi Purwanto SSTPMSI ya. Uga ora lali Kepala Dinas Komunikasi dan Informatika Statistik dan persediaan persandian Kabupaten Blitar menjani Bapak Herman Widodo SH. Ya lan sedaya kemawon para pinisepuh adi sepuh, para kiai alim ulama, para perangkating desa, ya lan semua secara keseluruhan warga masyarakat Plasareja. Oh ngono ya. Ya yang ngestoke dawuh. Iki mau saka panitia meling karo aku Mas Kangko niki mengke didhisikne nggih saderenge dagelane munggah. Oh ngono. Saka sapa? Saka ketua panitia Pak Kusnan. Mau jawe laku aku dirangkul karo dikai kertas iki. Yang terhormat Ki Dalang Anom Dwi Kangko di tempat kula nyuwun gending langgam dadi ati matur nuwun. Harus dilayani sebelum lawak utawa sebelum dagelan. Wah, semu meksa. Nah. Ngene iki rokok sitok ya ora wis jeneng to lali apa piye to. Heeh ya. Ngestoke dawuh. Yo dadi ati diaturke sik sadurunge Mas Jok Litik karo Jok Lutuk. Awake dhewe kudu iso ngedum wektu no. Bengi iki sing bakale gugur iku ora mung Angkara Murka, Sidasa Muka. Ana 3 tokoh sing bakale gugur ya kuwi Kumbakarna, Megananda utawa Indrajit, sing terakhir mengko
dasa muka minangka dadi simbole keangkara murkaan. Oh, ngono ya. Ya Yung ya. Sapa sing tok aturi nembang dadi ati. Coba no. Iki aku nyuwun gawanku kok omah. Istriku yang selalu setia menemani saya sudah puluhan tahun sampai sekarang. Ya. Ya sapa? Biyen piyai sepuh kene ngerti kondange sinden cilik Dwi Kurniawati saka Nyawangan Doko. Wo ngono ya. Saiki wis semono gedene. Ya Bu, jumeneng Bu, pelek barang. Ya. Tuduk. Jumeneng wonten ngandhap. Sri Tanjung ora. Pengumuman kagem sedaya para warga masyarakat lan ingkang mirsani dalu menika waranggana tawi sinden ingkang sampun ngadeg jumeneng wonten ngarsa paduka menika wong wedok sing pun kula tengi ping 3 mbok dene iki. Tenan ya. Ya. Dwi Kurniawati asli Blitar Nyawangan Doko. Wis tak boyong ning Solo. Wis. Bu, nembang Bu. Dibawani ya Bu. Nggih. Bawani sik. Saman biyen aku pas ndalang nang kene ke wis melu aku apa urung? Dereng. Urung cilik ya sampean tadi. Nggih. Kula nate nusul mriki tapi bapak. Bapak nggih. Mbah Sukron. Mbah Sukron. Ki Mbah Sukron ya mayang ning Ngembul. Nggih. Gajah sampean bawa. Masyarakat Losorjo pripun? Bu Dwi. Luar biasa antusias nggih, rame, anteng, ratring bengok. Sing gayeng bubuke niki ibu PKK mesti. Iya, ibu PKK biasa ngono. Mula sampean ora tak entukne melu PKK. Lha kenapa? Engko Senin PKK, Rebo PKK, bendina ngurdi pekekak-pekekeke. Selasa melu PKK, melu tanggapan ae. Oh ngono ae. Wis suwe ketoke kuwi ora. Ora sik lara kok. Pucuke sik lara ya. Poso. Aku wis matur karo Pak Lurah kok, Pak Lurah, karo panitia. Pak, mengki lek kula kebelet pipis kula tak medun nguyuh riyin. Masalahe seminggu kepungkur kula bar operasi batu ginjal. Oh, batu ginjal. Ki tatune isih rong mari jahitan. Mula sementara urung entuk ngempet pipis karo ngempet liyane. Ya. Mulai pengen nguyuh ya diuyuhke. Heeh, rasa di empat. Terima kasih ya, Bu. Napa? Kamu selalu menemani saya. Lho niku pun tugas kula. Lah kok lek ra tak kancani sing ngancani liyane. Piye to? Ya, Pak. Aku ki Ya iya. Aku ki hanya satu untukmu. Amin. Amin. Bawane napa, Bu? Lah napa? Asmarandana mawon nggih sing mboten dawa-dawa nggih. Nggih. Monggo Pak Kusnan nggih tangga kesel. Apa sih kok cerewet ae. Congpe to? Nggih, congpe dolanan game ae, Pak, diseneni adik-adike. Oh, ngono. Larangan di dalam Dwijalakas Indonesia ketika apa jenenge nyinden kuwi enggak boleh asik dengan HP-nya sendiri. Ketoke VC niku wau mboten ngegame. VCS. Nggih. Dadi sindenku ora enek sing live TikTok kaya sindene dalan sebelah iku ora enek. Semua tertib-tertib fokus kepada para penonton yang ada di lokasi. Mulai live TikTok dhewe engko penonton sing ning lokasi gelo, kan ditonton ngoyo-ngoyo malah menyapa sing ning kono liwat TikTok. Lah, nggih napa mboten Bu? Mboten niku Bu. Fokus sinden-sinden saya itu enggak ada yang main TikTok, enggak ada yang live TikTok ketika di dalam pementasan. Mangga nek sing live TikTok, HP-ne tak jaluk tak dol. Engko tak ijoli sing. Maka Bu, gegarane. Gegarane
mung ora mung wiyaga utawa panjak, ora mung waranggana sing aku nggawa saka Surakarta, saka Jawa Tengah. Ya aku nggawa gamelan sak wayange ya saka Jawa Tengah no. Oh ngono. Ah iya. Iya. Ah, ki uga ana awala. Assalamualaikum, Waalaikumsalam, Bapak Dwijo Kako ing Pagelaran. Kula nyuwun gending sesideman angka kalih kacu kuning. Kacu. Lek maca kesusu dadi kacuk kuning. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya kanca-kanca saking Blitar Selatan ingkang sami mirsani sugeng midhangetaken mugi dados renaning penggalih matur nuwun Pak Santo Blitar Ploso Arang wae. Penggemar berat lawas iki. Heeh, Pak Santo lan warga masyarakat nek dalu niki panjenengan kirang marem benjing dalu saged wayangan malih kula tesih wonten Blitar. Oh nyusul wonten ing Desa Purworejo Kecamatan Sanan Kulon Kabupaten Blitar. Oh sesuk bengi. Heeh. Lek ora marem engko somben malam Minggu. Ya nyusul meneh. Mang nyusul malih wonten ing Kemloko Legi Baron Nganjuk. Oh ngono. Adoh men ya karo ngondol. Iya. Luput ya. Luput pisan kena pisan yen gampang Luwe selain yang hadir di Jalan Raya Ploso Rejo depan kantor desa, depan Alfamidi, uga sing mirsani lumantar channel YouTube Dwijo Laras Indonesia sudah mencapai 2.300 pasang mata. Wah, ngono Rungono TikTok eneng 1.700. Dadi wong sakmono kae wong mesti klumpuk kene nggone ra muat no. Oh iya. Nggo iso dipirsani lumantar channel YouTube Dwijo Laras Indonesia dan TikTok Dalang Kangko asli. Heeh. 2.300 sing padha mirsani ana YouTube. Matur nuwun. Lajeng Bu. Yen angel Pun telasaken Bu, tan kena tirumbas harta Dadi-ati digarap langgam sak ramban dibacutke lelagon kelinci ucul digarap gamelan Bali utawa garap Pulau Dewata. Engko pas garapan Bali ken disusul karo Dita karo sapa jenenge kuwi Irnawati Wiwi. Ya kuwi pamerke ya gamelane ora mung gamelan Jawa ning awake dhewe ya nggo gamelan Bali barang. Ken piyai kene pirsa kawasan Dwijo Laras Indonesia ki pancen tolok ukur. Waduh. Ukur.
Oh, saurunge lagu entek engko Dita karo Irnawati gen nyusul medun. Ya, heeh. Yuk, gaya ngapa? Golek. Murni gamelan sing nek pas lintru itu ben campur sarinan. Menika Pak Kusnan pamundhutipun kula spesialkan pertama kali ya ayo Dita karo si Wiwit Toto Medun ya. Cucul, harap gamelan Bali. Fokus. Kok ngelinci celok goleki bener wis mulih goleki ae. Fokus. Kelinci. Ora isin ngono kuwi, ha? Isin. Ah suweke raimu malah iki. Ora mau ae dhuwur lho, ora isor barang tak suweki. Ganter salah. Pak, isin kula. Dar kae. Kula nyindir iki fokus. Lah kula katut tok, Pak. Katut sapa? Katut sing arep. Ya, fokus. Apa tak arep ya, Pak? Sik, balani sik saka ompak. Sing salah sing dene lho. Berarti ora dibaleni. Ora yo. Ya wingi enten perjanjian lho, Pak. Sing salah sapa kudu diambung lho. Sak rombongan lho. Diambung Pak yo, diambung. Aku gelem diambung. Ganter salah kleru. Pak kula njaluk diambung. Ya Allah, ya Allah.
Ndang. Ono senior. Ya senior ya iso salah. Oh iya bener. Wong ki mesti enek luput enek kleru. Lah nggih. Bener. Ya tak ngapura. Apa-apa. Besok kleru nek. Ya ora apa-apa bacot isen kok. Isine piro? Ndang. Ya. Ngobengi kutha seteruse. Doi.
Nggih tombo kesel kalau Pak Kusnan minangka dadi ketua panitia ya no. Heeh, iya iya iya. Kelawan panitia sanesipun ya. Matur sembah nuwun menika pamundhutipun kula utamakne ya yang pertama kali ya.